Nuku apa piye kowe? Moh, tapi nek mbok wae yo gelem. Ini parah ini. Tenang. Suwi ra petuk iso koyo ngono to yuwe iki. Kali ra terang cahku. Aku lali sampai lali rangge beli terbayang. Kok iso ngantek lali sing mbok angen-angen apa jane? Model ngono kuwi yo angel payune. Wong lanang jelas wedi. Kuwi wong lanang sing cetil Mas paling kita etan saitan. Lah cetil karo wedi hubungane apa? Dimbene tak kemasar. Piye? Yo angel tenan opo payune iki. Lah perkarane apa? Wong marai iki mari besar ki angel payune. Lah tawamu larang lho, mangkane yo angel to payune. Nyanyangane ngono gesno yo murah. Kami kuwi tan saitan. Pira-pira kono mbok ndang diwehne bendang payu. Lek bar besar iki lho. Teplok bar besar iki lho Mas, anjlok rego ndak payu. Lah angger bekakase mending yo tetep payu. Kowe kok kok jaran ngono lho tan saitan. Yo niki ora usah koyo ngono. Kok rumangsaku. Nyapa? Umpamane payu yo ben ora yo ben ngono lho. Lah nek payu kan yo seneng to sing nyawang. Nuku apa piye kowe? Moh, tapi nek mbok wae yo gelem.